Ini ada C. Bilang apa? Ke arah regrek. Cari janjian jam 09.00 sampai jam 11 urung teko. Padahal rek aku setia nang kono. Tapi yo setiaku gak ono hargai. Kok sampai kono ya. Terus es kemadem cepat lagi. Kamulan turun. Lagi sih gue. Bang, Lo dah tolak-tolak kau ngeten. terus matane kancamu jadi kok baca tenan. Guys, diparani ndak? Seakan rek. Yuk, Kan istilah dong di ini. kon itu cari jam 09.00 jam 11 kan muncul. Kancane tewas menjadi sen gue. Yo gara-gara iki. Entani mangan saun wet. Yo Mas terus kon gak ngerti aku ae. Lo mangan sak isingi kate gak suwe opo ta, Pak? Tapi buat tekan. Ayo sing kenai. Rek, gak usah rebutan bener. Kon kabeh pada telate. Wis saya numpuk. Ayo ndam del rondais. Mbok noler rezeki. Ayo. Ten. Wah, apa nak? Kuatin. Macam itu nah. Yo cepet kawas kan. Itu nih ngadem ya cepet kaos. Ya mana? Pergi-pergi nggak lu ya rek? Apa lu ya? Odo temen aduh. Jalan. Lepas kumpul-kumpul no. Yes, ayo kalau dia sama dia ya. Iya, senang. Jati yo. Ayo udah terus. Agak turun di sini sih. Yo. Taruh dah. Wih. Jati. Boleh di sini kan? Dek kono kono dek sawe wak sabin, masa kon ndak rosi sawe wak sabin. Oh, ya wis ayo. Ayo. Siang. Opo rek? Suarane opo mang terus? Bu, aku mang kok ngiduli barang gembuk. Waduh. Modele koyo uang. Lah yo mang koyo iku wong nglakoni gak genah iku. Ayo ndang lapor nang sunut iki. Ayo wis, ndang Ayo, lapor ayo. Ono opo? Dek kono mang ono wong nglakoni wik-wik. Tenan ah. Tenan kamu sih aku. Tenan, Gus. Iya. Soalnya mendesah. Ya apa nih? Halo. Wis, nanti parani. Temenan iki gak guyon iki. Iya, itu parani. Soale aku elek kamu gini tergantung dhewe kan. Ayo jangan. Jadi kok ngangko? Di kono lo mang, di kono. Jadi di kono. Ya ayo panan jak. Ayo jak. Ini balen ke sana. Aku Rono, Kon Rono, Yu Rono. Ayo. Ya wis, Ayo wis, Tak ketemu. Iya rara ini. Suara Ayo ini guys pena motor menisan di ini marga ini mana? Iya. Ini harus kamu ikin. Ayo, kapok ini Ayo arek. jangan tinggal balik ya no. Mata Ayo. begini rawa bari. Time pas itu ya rawa. Yuk, yo, arek sing awake dhewe kepu iki. Yo, nasib yo. Bu, warna di kapok is. Wah, kok. Mana? Yo. Dekat no, ambeknya kampung ada ting. Wes, ya lihat atau. Lele kampung ya.
Ya cara ya menisan mati mulut paling main kertas soalnya soalnya kan enggak sih kakek tau dah soalnya tengah nah iya Direk. Woi. woi sini lu tunggu sini kok Apa kon? Rawa kesau, ngomongin mari digebui wong. kok isai perkara apa itu Ayo Bu, aku ya turu-turu ambek enak-enak nunggu lombok di sawah. Salah didok digepuki ya. Jan lek rewong jan tak ajar, tak gendong ya. Gak trimo lek kancaku gepuki ini. Golek wong e. Kapan sih kejadian ini? Wingi bengi. Jam 11-an nek gak lebih. berarti sing diantemi ada wengi itu masku Ngapa rek kan bisi-bisi? ora lu Ngisi ya udah. nanti kan Tak mulai sih ya. sore mulai Ngisi ya. itu lu ada balik bisa Lalu telepon mulai. bapakku mah ngising sikile ketemu Lah. Ya wes. balik sih aku Oke, sebenarnya wangi. Waduh, aku lali. Aku ya kudu balik bisa nih, Kor. Apa mulai bisa? Anu, apa kucingku mangkate ngendok aku lali. Pilihan aku rek. terus ditinggal Ya, ke arah-arah aku tambah tinggal dewean. Kok tau ro kupluk iki. Iki kok kupluk sing wong ngantemi aku mambengi. Loh. Dadi sing gebuki aku mambengi arek-arek iki lho. Ayo kanca bangsat. Hei,